Halo, Assalamualaikum. Sama. Rame ya, rame. Rame. Iyalah, honde gawe kok, Ma. Kok banter-banter, Mas. Nek kerungu Ora iki bar pajatan nembe wae rampung. Nah, terus iki kaya ndi? Ya ki ning omah lah, ning ngarep omah. Ning panggung. Nyonya ning ndi? Nyonya yo ning jero. Yo coba banter-banter Mas toyang ya. Ono sing krungu kancamu. Wong lagi ngitung amplop kok. Ya. Aku ki bayangke sampe aku ki koyo wong bingung bayangke ayam. Bayangke. Bayangke opone? Bayangke ayam ning omah. Iki opo iki sik rame. Iya kucek-kucek biasa ta ya. Nah iya biasa telepon. Ayo Ma, agi repot kok Ma. Aku ngerti ya, iya. Ojo banter-banter ning ngundang emak. Alah, ben lah. Enggak perlu kanca-kancane. Wis ben Ma, wis ben. Ono suarane musik yang. Iki langsung dipateni. Aku jek ngebel iki ditonton wong akeh. Alah ya, wis ora ndok kempling ya. Yo. Biar rondo dicawil kempling Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, beda tindak pundi. Nyanyi to ya? Iya, engko tak nyanyi. Nyaren. Yo. Engko tak nyanyi aku. Tak dengake lho ya, terang ya. Yo, Ma. Makasih. Yo. Ojo banter-banter ning ndang emas sayang. Wis ben do ngerti kabeh. Kok nekat to sayang. Ya wis kadung rame banget ya. Iya, wis kadung ngerti ya, wis ben ngerti sisan kok. Ya, ojo kaya kuwi yang. Wis ben Nyonyamu ning jero. Cek ngitung amplop. Iya wis ora apa-apa. Berarti sesuk ijabe ya jam 8. Iya, Mas, jam 8. Berarti bar ijab kan ayah langsung didandani ra nganggo brangkon. Iya. Terus ning rias nganten ya. Iya. Sampai jam piro yang? Yo sak rampunge ra bar kuwi panggih kok temon. Terus resepsi. Oh. Acarane kan sesuk, Ma. Intine. Iya. Ojo mama banter-banter kamu tanggomu. Wis ben, Mah, wis ben. Yo, aku dimaafi yo, Ma. Iya, ora apa-apa. Maaf banget, aku lagi repot banget, Ma. Iya, sayang aku ngerti. Iya. Ora apa-apa ya, aku. Ora apa-apa aku, ya. Sing penting kan sayangnya ngke ayah. Iya, Ma. Yo wis. Sayangku kalau ayah Sehat-sehat lo Mama. Ya. Amin. Ya, Ma, sehat-sehat lo Mama. Iya, sayang. Aku mau turu ya. Sering bersyukur ya, Ma. Iya, sayang. Aku iki mau turu dari iki. Iya. Karo sering ning keheningan, Ma. Iya, sayangku. Ya, sering ning keheningan ya. Iya, sayang. Ya wis, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Nyanyi ya rondo kempling man kelingan nyung. Yo, aku sayang Nyungan mama. kempling. Yo. Susunya kempling yo. Muah, muah, muah. Es ya, Ma. Ya nyanyi rondo kempling man kelingan susuku kempling. Iyo, yo, iyo, yo. Iya. Ya, es ya, Ma. Iya. Ya. Iya. Ah. Heeh.